siang pantor ratri hamung cipto pikulo dan layan kang eksi milo katur Pandhata Prabu Prasasat Rageng Ulun Mung Weng Cundo Mandi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala murid dunya waddin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala habibina wa safiina wa maulana Muhammadin. Abu salam wa atto imo ta amta dakhulu janata rabbikum bisalam amma ba'du. Duwun kala nuwun rinengga sagunging pangkurmatan winamtuing kawilujengan sinartan sinukarta mewah panembrama awit saking keparingipun ingkang homing karo semugi sih kautaman saha kanugrahaning Gusti kang moho kawasa kajiwa kasaliro dumateng arsa panjenengan sedaya dalasan kula. Amin. Hambuka wiwaraning suka. Langkung biyen kunjuk dumateng arsa panjenenganipun para pebunden, para pinisepuh, sesepuh, hadi sepuh ingkang dahat kinabekten, saha ingkang satuhu pono ing pamawas mewah lebda ing pitutur. Dumateng pangemban pangembating brejo ingkang minangka pusaraning adil saha ingkang minangka pandam pandoming kawula dasih ingkang satuhu dahat sinudarsana dumateng para alim ulama para kiai para santri hajah haji
ingkang ingrino pantoro ratri awan bengi sumendi maneges ing ngarsa ilahi robi lumebiripun tumenduk sang yoho para pinilegah kakung putri denggih baraya agung ing mahambek ber budi langkung rumiyin sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken manangku pujo hastawa kunjuk ngarsa Gusti Kang Maha Kawasa puji astuti kunjuk ngarsa Gusti Kang Maha Suci ingkang sampun asung rahmat barokah dumateng ngarsa panjenengan sedaya dalasan kula katidik kanthi kathahing rahmat soho barokah ingkang sampun tumanduk dumateng para kawula dasih satemah ambabar daya pangaribawa kacihna salebeting kalenggahan panjenengan dalasan kula pinarengan soho pinarengaken kempal manunggal nderek mangayu bagyo pahargan prasaja ingkang gendelar kanthi suka raharja nering sambi kala datan kata lompen solawat so salam mugi kunjuk datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lenggih panjenenganipun piyantun luhur ingkang mawantu wantu ka anti anti safatipun bincang wonten ing yaumul kiamah parandini urut rurun jaring toto adi curakang musrinan cangrinaket dening kelawang sos tunggal purwokau taipam buko ongkok kaling mangkimbok bilih sambun paripun nongkinyo hang lulur sariro angulas wadono hangedi busono noto kembanging barigian degisrat mojo pengantin sarimbit pun bagus basuki mewah nimas ayu rizki triana dewi tumuli badhe kadhiraken romo ibu lumebet matyaning sasana wiwaha pratondo wisudan tali dharma titi kalengan tumuli binuka pinaringan unjuk anujuting tertawening kang mijil saking selo-selaning bandala tumuli badhe daya-daya kadhiraken linenggahaken sang inggiling kursi rinenggoli nemekan babut permadani lenggah sawetawis Isdining sedio karono bagus basuki mewah nemas ayu rizki triana dewi anggung enget marang purwaduk sinaning urip romo kangus kawawang ukir jiwo rogo niro so ibu kangus minongko papanding yogo broto salebeting nowo condro dosari sigro kapratidis saged dening ibu dewi ning kepanges keparang kang putra kalih ngersak kenyuwun tambahing berkah pangestu kanthi arsa sumungkem ngaras padha pepadhaning Kanjeng Rama Ibu purna dicrawadat karana jumbuh kelawan kekudanganing bapa marna sekalian ibu Fatemi mewah kadang besan Sutrisna nggenipun ibu Sumiyatin murih ing wengipun keluarga winangun bagus basuki mewah nimas ayu rizki triana dewi ing tembe mugi tansah manggih keluarga ingkang kebak ing karaharjan istri galih emong arso sinongsongan songsong mulyo wawasan kalamullah ingkang ginedong wonten salebeting ayat suci Al-Qur'anul Karim kalajengaken tanggap wacana wujuding atur pasrah panggulo wentah sesulihipun kadang besan Sutrisna mijil saking laladan dodol petung rejo nguntara nadi magetan berentuling parasdya mewah estining prayojana ingkang homing karso bopo marno sekalian garwa tanolian amung arso asung swagoto manem bromo atur pambagyarjo tumanduk ngarso handiko sedoyo kiraping ponang-penangan din sarimbit jengkar saking sasono dinego tumut jumring mat janeng sasono busono kirap kanalindran kalajengaken kirap kasatrian keparang ugi arso kapratidisaken dening ibu dewi ning pepaes pungkasing barigyan prasaja kepareng bagus basuki mewah nimas ayu rizki triana dewi badhe kasunaken berkah lumantar hastungkara waosan pandonga saha kinarya panutuping pahargyan mekaten menggah urut sururunjening tata hadi coreng kang sampun rinancang rinakit dening kala wangsa ing wasana katur sagunging para tamu kakung sobutri ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinara algah kanthi mardu mardikaning panggalih sinartan angestreni mengkah barigyan ingkang ngarsa ginelar wonten ing kalengan ngatos ing mangke dumugi pari purnaning ngati